Kula sak rencang sampun nate damel pupuk fermentasi pupuk kandang. Namun kendalanipun nggih menika sampun wangsul wangsul mraktekaken amargi bahan-bahanipun terlalu kathah utawi kathah sanget ingkang kedah dipun siapaken. Namun sak sampunipun kula pikantuk informasi saking Supermax, kula sak rencang langsung mraktekaken damel pupuk fermentasi pupuk kandang ingkang ngagem Supermax ingkang namung dipun campur kalian toyo sehingga saged praktis efisien lan wekdalipun langkung singkat utawi namung kinten-kinten 17 dinten sampun dados pupuk organik ingkang kados menika. Pupuk menika dados sae kandunganipun langkung kathah. Mila kula sak rencang sak menika sampun sedaya sami ngginakaken Supermax lan alhamdulillah kangge kelompok kula sak menika sampun saged produksi saha masaraken pupuk fermentasi pupuk kandang menika sampun dadosaken tambahipun modal kangge kelompok usaha tani. Engkang menika monggo-monggo para warga kadang tani ingkang badhe ngginakaken utawi damel pupuk fermentasi pupuk kandang ampun ragu-ragu ngginakaken Supermax. Amargi Supermax luar biasa terbukti. Supermax luar biasa terbukti.